Kadatan samar pamaring sapa Sinukmaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusupe ngrasa jati Ong ora ta kaya nata Mandura Prabu Baladewa miwah Raden Werku dol ngawe sangganing para putra pating bleber pating saka tirta mlutakane garadan Nanging Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandira Kakondha Warna-warna Bindha Jala Driana Sri Kawuryan Ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca Semadung dawuh. Wonten mari damel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra, putra ing Jodiwati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tampa. Yo Gatut Kaca ndak tampa. Ora bingung putra ing Janggar Bumi Antarja ngaturaken sembah pangabekti bekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tampa. Pakde aku ngaturke bekti aku katur ya Pakde. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Yo Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sanggening para putra ing Jodipati Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati anak Isiwer Kudoro supaya nggoleki ponokawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau diripun kados pun diripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pakde sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati Darawati ke Taman Pegebluk
monggo bisa no waluyo nirmala temajati yang to tinumbalan pustaka jamu slima sada nalika semana werku dara janaka niku wis padha matuk lan sarujuk yang to pustaka jamu slima sada diasta dening Kyai Kresna ya mung sedewa ingkang ora matuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si werku dara lunga saka negara Ngamarta lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalini jujulan usuli suwane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe ning Pandhawa gotang merga lungane sedewa nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane sedewa ditundung karo Werkudara Werkudara anane nundung lawan sedewa merga nalika semana tak sambati merga sedewa dakwa yento Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara bapakmu ditantang karo Petruk aku ditantang karo Bagong mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh yen pancen para kawan kuwi isih wani karo bendarane ora pantes yento suwita nang negara Ngamarta aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali tawanengi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirno yen perlu rudha paribeksa mangkat to karo kaca gosik gosik Kang aja mangkat sik Kang Anto sino apa? Sepade sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati anake Bapa Werkudara monggo ning nuwun sewu perkara iki bakal tak tersih sampeyan kena dawuh ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa anak-anak mesti bakal bangun miturut ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa lho dosane wong tuwa piye bareng tak tersih miturut critane Pakde iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk ning luputi Pak Di Bolotiwo loh luputku piye wah caitan si meneng B babi meneng si iki tak rembuk si anane Pandhawa gudang sebabe mak cilikmu sedewa ditundung karo Werkudara mergane ditundung merga ora sarujuk kinto pustaka jamu slima sada diasta dening Kyai Kresna anane ora sarujuk dasare apa dasare jarene pustaka jamu slima sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta yen Ngamarta kelangan pustaka jamu slima sada Pandhawa bakal apes jayane wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa gedene pati ning para Pandhawa kuwi bener tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka jamu slima sada uripe padha kedungsang-dungsang ngono uripe padha kedungsang-dungsang mula mak cilik sedewa kuwi bener lho mak cilik sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa kuwi bener kanthi dasar ngendi kamu mau mak cilik sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka kuwi bener kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa ora ngandani aku benerke wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus wong tuwa iki kadang kadang kula ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti mau apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garuk kanca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponakawanku sik. Mula Kakang Garuk Kocok Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garuk Kocok Kakang Antarja kok Kakang Garuk Kocok Kakang Antarja kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane ponakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja ora ketang sithik Kakang Garuk Kocok iki tau tate nampa apa pangudange Petruk karo Bagong Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk lho tau dimong nek kon mentala karo ponakawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha maripeksa.
dipaksa yang perlu tak paringi pura bawa seso lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Ora rampung lek takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek iki salah. Ning Pak Lek Sisdewa iki bener nggondeli pustaka James Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka James Lima Sada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepo sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener, ora. Wong tuwa liya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Neng kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti ya apa? Ora ngerti wae, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ana ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kap. Becikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Mas. Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, iya, ora sampe melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Dimandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas, tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dilek kae nggo jeruk telue kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di Mas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Iya, Dimas.
suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara uyak-uyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau bengu-bengke ringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara mengge-mengge terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebusnya lho. Heeh. Hai tak ijal ke sinuman Prabu pun tadi resep wis ditebus kita ijal ke mana lo nggo teknik mana untuk sangwe oh cair cair didom le wis nyambut gawe apa kowe oh sing duwe akal pikiran aku kan jur didom didom iki hakku tau omongi ya sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora roro. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Yo metu cair, Ndara Punta Dewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo ledhuite lenggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, dhuwit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis ta. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medhe ngombang-ngombe. Karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk yo keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu. Ngandel ora. Werku Ndara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Ndara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werku Ndara? Wis jelek nyawang gelaring jagat Desemi rembulan. Jelek urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka opo nggowo. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werku Ndara mongko Petruk mlayune itik-itik Werku Ndara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtik atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa?
Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Wadah aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kahanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Dora-dora kudoro buanter balik nendangi, wah anggris sikile tiba neng lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba neng sirahku iso pecah sedati sewarang-warang wala dewa ya nesu itu ampe ngapa? Truk? Ampe ngawain dungo sak iso-isane mergane? Ini mudar tenan awak dhewe yakin. Lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisika tro. Ya ya ya. Mudar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor sembojo. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak sirahmu mudar. Ndara Antasena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya ngomong terus. Bekti kula, Den. Yo. Slamet to, Tru? Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe, Tru, nyok tampan ono til. Iya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk, Kong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Muka-muka dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nek nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Hooh, hooh wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kulo tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wes. Santai wae, Tru, wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Nek anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe ki omong apa to? Dar kowe gendhi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora, Tru? Kepoyo. Abang wedi kok ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ah ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo, Gong. Aduh. Weteng kula ora kuat, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama nantang bapak nggih
Asep abe. Nah, Kang Rama nundung Doro Sdewa. Nundung mak Pak Cilik Sdewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sdewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kaleng Kang Rama mergo Kang Rama nundung Doro Sdewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten ngan Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimut ya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hoo. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ting ting tan ting ting nek ting ting tan ting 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 tan ting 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 ting. Munio, Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe leno, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Oh. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ra apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebab e sebabnya pada kali Petruk lho, jari sing nundung Majelis Sdewa Bapak Werkudara anane Kang Rama duka niku sing ngububi Baladewa anane bapak nesu gede mergo diububi Siwa Mandura mengkono critane nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Ya pindah kono, Dropa. Koe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Bolotiwo. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki, jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho. Sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe rasa kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku,
kowe tak naik ke sektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho kok ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara to. Ha iya. Ngleleng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet ambegan. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngapa tambegan? Bagus ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Dete prani manganak hanong parijata mbak lume mbak dicampur mbak lume mbak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro sida ora iki ora omong ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Aming Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Ae maneh man to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluk meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Mandi panyuning sang Antasena ilang wujuding lara Petruk miwah iku ora Bagong ana nata mandra tuwe Raden Harya Werkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun kita? Kowe rung krasa opo piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela do mung iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora ta, Dak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, nunggu sing apik. Malangkrik. Tangan sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah.
rada gedine rada antep ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi bala dewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambek, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dotokan kene, Gong. Oh. Oh. Nah, rada. Gedhe iki sithik engkas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhe no. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek e, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopondi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mah jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajak es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Antasena anakku opo wis ngono wis ora ketara kok iya bapak iki arep doyak-oyak mungsuh Pak so eh so omeng so sapa saking cepete mingso mungsuhe padha karo bapak Joko Adek aku bapak pun bakal dragu lagi pungso ke bapak kakek di kontesin hei sakarmu Gong bejo cilok otok sandang dewi ojo kaya ngomong wah ojo di kakek aku orang kudoro boleh doa dengu boleh doa kakak wopo sing prayit dong hati-hati Dimas. Wah, iya. Ojo khawatir. Antasena Mandura mungsuh lak trajange. Yo, ngati-hati wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono, Pak. Weh, dalan kae opo werku dara mungsuh awake. Ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku ngaca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku pula. Menungsa tatanan kembali marang otomat. Darwe. Petro ketemu Baladewa tenan. Diantel prol glangsar.
kapokmu kawan we. Sawi. Wah, setan. Duweri. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki warku doro bojone Arimbi cangkemmu. Wah, we ngembari warku doro. Kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo warku doro. Wah, suarane ora pangling. Gorong Amarta kok ono gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangamba-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mulane aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa. Perang karo Baladewa kae karo piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang kelambi. Nyokot e. Koko Prabu latur sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panjenengan jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, yo sabar. Kok tak rembug perkara iki sabar. Iya, yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbah. Oh, konangan kok truk yo salen yo sik to. Ngene iki sik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira Negara Ndarawati wis
kowe silang pagebluk ingin tuh ngomong ilang kados pundi pagebluk menopo kok Prabu koseto Yai Prabu mau tekan kene aku ingin dari ake wonten wigatine yon ngambil pustaka jamus kuwi masa teng wigati kenal yo tumbal padahal kula jondorae ketaman pagebluk lah kok siadus tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkrem yen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya iki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora ngono iki. Men kok mau dunake nduwer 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 nduwer. Aku nendang ra dirasake, antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ono apa-apane terus. Nek ra ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangrepiin, ning sak durunge, ayo. Ponokan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Bolo-bolo Petruk. Ayo Salin. Ngayel, ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, yo, bubar pisan, Kang. Sudah. Ganti klambi. Wah, ayo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon Salin nangel. Lah sida ngelucu truk. Ha piye singgahke wisan. Ha iya. Wis kowe saiki padha sumene yo nggih. Koko Prabu. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tekese piye? Ingkang mbeta pustaka jamus kliwon sada menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah lho lha terus sing ngopo pustaka jamus kliwon sada mau sapa wujute ya kowe kersa lha Kresna aja mbingung aku wis kebajut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes kok Prabu ora bu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene wah dalah lah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kapok murawe domongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa ya gelutne ya us mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso deleke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki adalah waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura ngakoni luputanku
aku wis nundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon diketunono tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tekesi kewani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat dhisik. Wah, yo, aku njaluk ngapura, Semar. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang pumitraning asta ngong kang mitraning asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih. Mula tumuli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapak mungkin duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok ngantu direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Dene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki wonten timbalan. Ayo dherek napa Kakang Sawawi kula dhelaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ana ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dhelaken. Iya, ana kawan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal alamin islami dina wa bi Muhammadin nabiyyi rasulullah. La haula wala quwwata illa billahi matin. Amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Abror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir. Kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan, ya Bu, ya Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid, serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran. Yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan.
Baik, saya kira begitu. Makasih, kurang lebihnya mohon maaf. Dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kati. Badhe kami tak kula njeng pinici ngandharaken lampahing pahargan dhumateng dalu menika jiwa saking kitaling basa karana cupeting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedhah tangguling jawa niki tampak ing samudra pangsane usikum wa nafsi wa ya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
Wong loram yang ninggang sasongko ku menyar Kuri manggen tanpa siring kang mamas mas muruping langit Ngrat Pramudita sinau gandingan kula narbuka raning kondo ginepit langening budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman puraning kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa ya linarasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilokaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sanggih bang Arko katon sumebelak kenan kiri ngabangis mujernar kapar bawah nari sanggih bang Basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kena melan gendanu kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanwa tafis dangu selain kawlo dasi Denrar sang upaya buka garap tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samaneng ana pirembagan samarwangi sangiwar kosaya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut biyada rebut tejo rebut kekuwung palendri tatana ing kemadani kekunging projo ing amarto ya ing Endro Prasto ya ing Botono Kawarso ya ing Cinto Kopuro marmo ngubur ke satu setan kali sewutan jang ketiga kalau nunggurung amarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sabantu ya benawiti nami yombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa anger buyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo merata ndubimi subur. Pasiten mawur, sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebancingan ngerang sang langit. Linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro paliniti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang patah galaning noro kismo awagal panglaing tatanan bebasan tan ono bumi sanceng kangkang selo